uruntut raras ingkang gedhe melek malungkung mring Yang Agung wilasasih nugraning Gusti ingkang Maha Agung ingkang paring nugraha mugi tansah kajiwa kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya lan kula awrat nyentikane dawuh timbalanipun ingkang hamengku gati ana ninjih Rama Ishak miwah Ibu Titik Susilawati SAP mentas kewala sampun kasembatan netepi darmaning sepuh ana ninjih dhawuhaken putra kinasih ingkang sinambating wangi Dewi Nur Hastuti SPD MPD kadhawuh kalih wong bagus Nanda Pambudi SPD MPD